Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa nafa'na bihi wa amitana bi asri ulumi wa fadu alina bi barakati du'aihi amin ya rabbal alamin. Al-hadisus sani utawi hadis kang kaping pindho iku an Umar den riwayatake sangga sahabat Umar radhiyallahu an. Aidon hale male. Kala dawuh sapa Umar bainama ing dalem suwiji wektu nahnu utawi kita iku julusun piro-piro wong sing padha lungguh. Dadi kita para sahabat sing critani Umar, kita sedang duduk-duduk inda Rasulillahi ana sandingi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Zata yaumin ing dalem suwiji dino irtola'a dumada'an nongol na tola'a ira tola'a samsu dadi meletek tola'a kuwi ay kharaja alina fuj'atan metu ing atase kita fuj'atan kal hale tiba-tiba dadi lho kuwi mau ora ono sangka kendi kok ujug-ujug tiba-tiba ki ujug-ujug. Ujug-ujug kok nongol ana wong lanang. Itola'a dumada'an nongol alena ing atase kita sapa rajulun wong lanang. Sajidu bada baya disiapi kang banget putih pakaiane. Sajidu sawati sakri kang banget irengi rambute. Rambute ireng, pakaiane putih. Layuro alehi asarus safari. Nah, naskah yang beriki layuro ora den kawerui alehi ing atase rajul apa asarus safari labete lelungan wonge kaya resi rapi nak wong sing kalunga aduh biasane kuwi keringeten ya paling ora iki ketoke wonge sumuk ngono lho mungkin malah klambine dibledhehke sithik nak kuwi biasane kan ngono sumuk kancing sing arep sing bagian dhuwur bledheke karo didamuni. Lah kuwi ya ora wong tenang, nganteng. Delok raine wajah iki ya resi, ora keringeten. La yura alaihi asarus sawabi. Wonten ingkang naskah niku mboten la yura lanaro. Dadi tulisane liyane wonten sing hadis tulisane niku lanaro alaihi asaros safari. Nak nengune hadis sahih Muslim niku taki niku saking Al-Hafid Abu Hazim Al-Adwi niku lanaro ora weruh sapa kita sebab niki sih bentuk cerita ceritane sahabat Umar ngono. Kita orang ki orang ngerti alaihi ing atase rajul apa asarus safari labete lelungan. Lah niki perlu difahami. Hadis kuwi redaksine kalimat iso beda-beda. Ning maksude padha. Suci hadis kaya ning kitabmu tulisane layuro alihi asarus sawat. Ning hadis liyane ana sing tulisane lanaro alihi
asaros safari. Lah kuwi tulisane beda ning maknane padha. Mulane kuwi aja kagetan. Nek ana wong maca hadis kok ora padha karo lu apalku ngono kok. Kae iki berarti ra yo salah aja ora terus sembarang nyalahke hadis. Mungkin wae kuwi memang beda lafate krana beda rawine. Sebab riwayate hadis kuwi kena bil makna. Para sahabat sing kaji karo Kanjeng Nabi jumlahe akeh, gampangane wong 70. Kuwi mestine beda-beda, ana sing cerdas, ana sing rapat cerdas. Ana sing krungu sepisan dawuh Kanjeng Nabi apal persis kaya redaksine Kanjeng Nabi sing didhawuhi Kanjeng Nabi. Ana sing ora patek apal tetapi ngerti maksude. Nak ngerti maksude ning kok ora patek apal, akhire nak tekan ngomah lek kandha karo masyarakate, lek ngaji karo masyarakate ngarang-rang. Nganu kula rumiyin pas wektu ngaji kali Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi niku dawuh ngeten. Ning ora persis kaya sing dingendikake Kanjeng Nabi, ning maksude padha. Lah ngono iki kena. Niku jenengane ngriwayatake hadis bil makna. Kula kadang-kadang ngono sing geger. Sing bener ki sing ndi kok arene ngono kok diwolak-walik. Kalimatani habibatan ila Rahman. Ana sing khafifati ani-ani analisan sakilatani fil mizan, ana sing sakilatani fil mizan khafifati ani. Lho kok diwolak-walik iki lho piye? Kowe iki ora manut karo kiai, nak kiai-kiai iki ngono kok. Kowe ora apa-apa sebab redaksi hadis kuwi iso beda beda. Redaksi hadis sing diriwayate karo sahabat sijine iso beda karo redaksi hadis sing diriwayatake karo sahabat liyane. Kabeh bener ning maksude bener, tulisane beda ning maksude padha. Mulane dadi kudune kowe kudu nganu. Aja gampang nyalahake wong liya sing nak krungu kowe hadis sing ora padha karo hadis sing kowe pas ngaji iki ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wala ya'rifu lan ora kenal hu ing rajulun minna sangka kita sapa ahadun wong suwiji. Sahabat-sahabat sing biasa do ngaji karo Kanjeng Nabi ki dak kenal, ora ono siji wae dak ono sing kenal kuwi sapa, kok ono wong kok baguse koyo ngono. Klambine putih, rambute ireng, rapi. Nek wong bagus pakaiane yo rapi. Hatta jalasa sehingga lungguh sapa rajul ilan nabiyyi maring Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada monggo nuli nyendhekake sapa rajul rubataihi ing dengkul lorone rajul ila rubataihi maring dengkul lorone Kanjeng Nabi. Artine linggih nok ngarepe Kanjeng Nabi dengkule kuwi ditemplekke disenggolke karo dengkule Kanjeng Nabi. Jadi lek lungguh nganu sedeku ngono. Wa wadu'a lan nyelahake sapa rajul kafaihi ing epek-epek lorone rajul ala fakhidaihi ing atase pupu lorone rajul. Lha iki rujuke dhamir kan hi kabeh. Nak rubataihi ila rubataihi, rubataihi sing siji kuwi dengkul lorone rajul ila rubataihi maring dengkul lorone Kanjeng Nabi. Hi sing kedua kuwi rujuke ning Kanjeng Nabi. Ning nak wadu akafaihi nyelehake epek-epek lorone rajul ala fakhidaihi ing atase epek-epek lorone rajul. Niki kula mundhut keterangan saking kitab Syarah Shahihu Muslim. Jadi wa du'a kafaihi ala fakhidaihi maknahu anna rajula
ad-dakhil wa du'a kafahi ala fakhdai nafsihi. Tangane ditelekke, diselehke nok dhuwur pupune dhewe. Jadi ala fakhdai nafsihi wa jalasa ala hayatil muta'alimi lan lungguh kaya lungguhe wong sing lagi belajar. Santri yen kapan belajar nangune Mbah Yai, belajar karo Mbah Yai upama mulangake Al-Qur'an mesti ngono. Tangan lorone disalake ning ngene pupune dhewe. Lah nek apa tangan lorone disalake nek pupune Mbah Yai? Ra ya ora to? Ora. Nek kaya hayatil muta'allim tangan lorone disalake nek pupune dhewe. Dadi malaikat Jibril iki padahal iki. Kuwi nak ngajari karo kuwe, semesti iki ngajari karo umat Kanjeng Nabi, nak kuwe belajar karo kiai, karo pak guru ki sing sopan. Kadang-kadang orang ngono kok belajar ngono kuwi ya malah sikile siji nganu jigang. Nak sekolahan kadang-kadang ngono. Sikil ku nok dhuwur nganu. Nok dhuwur apa kursi. Lah ngono ki piye? Kuwi ora islami gaya duduk ngono kuwi ora gaya duduk sing islami kanggone santri sing belajar ora ngono kuwi. Ana tuntunane mung sekedar lungguh kanggone wong sing belajar wong Islam kuwi ana tuntunane. Tuntunane iki malaikat Jibril iki. Dadi wa wadu angkafihi ala fakhidahi wa qol lan ngucap sapa rajul ya muhammaduhu muhammad akhbir awayo khabar panjenengan ni ing ingsun mbok kula diparingi ngertos anil islami sangka islam hakikate lan sampurnane islam. Jadi ayat hakikatihi wa akmalihi syara'an. Islam niku sing pas, sing sampurna sejatine niku pripun to? Wong kono kok ngakune yo Islam, sing kono ngakune yo Islam, sing kono yo ngakune yo Islam nek kok beda-beda. Kono ana telung dina sakurunge anu wis poso, kene kok genteni ru'yah. Sing kono kok semang ora sangenteni ru'yah kok wis poso. Lah jane Islam niku pripun sing mesti to? Malaikat Jibril takon karo Kanjeng Nabi, yen kapan orang ngerti takon karo wong sing dianggap ngerti. Jadi wong Islam kudu ning ngono, aja isin. Nak kapan ana hukum kok orang ngerti takon nang ngene wong sing ngerti. Faqala wong ngene dewe sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Islam utawi Islam iku antashhada jento nekseni sapa sira an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud illallahu kejaba Allah wa anna muhammadan lan sak temene Nabi Muhammad iku rasulullahi utusane Allah watu kima lan jento jumenengake sapa sira as-shalata ing salat. Dadi ora watu adi, ada yu adiku artine nekani, tapi aku mayukimu nganggone kalimate watu kimu as-shalata watu timas shalata. Kene duhake lek jumenengake lek nglakoni salat kudu sampurna nganggu wudhu sing sampurna, pakaiane sing rapi sing resik, nak sholat sedhakepe ya kudu sing api, madhepe tumakninae kudu sing apik, tuki masalah. Syarat-syarat nawafile sunah-sunahe kudu dienggo kabeh. Aja peno ngerti ngono kuwi wis sah rek, salat ora sedhakep. Tangane malah ngrek. Lah ora sah. Ya sah tapi ora tuki masalah ngono kuwi jenengane urung tuki masalah. Sujud ora dibacake sikile
Perasa karo kowe ngecel. Ngetes wong. Sujud ora dibantake, bancatke sikile ditakoni, "Nak salat ki sikile dibancat, lha perasa?" Lah ngono kuwi senajan toh sah tetapi ora jeneng tuki masalah sebab durung memenuhi kabeh unsur-unsur nawafile, kesunahan-kesunahane ora tinggu. Malah anu kudu sing apik. Jadi bener-bener salat kuwi lengkap. Nah upama kowe duwe sepeda motor tes lengkap ana spione sembarang sing lengkap kabeh. Regane larang. Nilai salate yen kapan lengkap kuwi yo ganjarane luwih gedhe. Ngono kuwi tuki mas salat. Wa tu'ti lan bayar sapa sira az-zakat ing zakat wa tasuma lan poso sapa sira Ramadana ing dalem wulan Ramadan. Wa tahijjalan haji sapa sira al-baita ing Baitullah inistato alamun kuwasa sapa sira ilaihi maring bait apane sabilan dalane. Qala ngucap sapa rajul sodakta bener sapa sira. Fa ajabna mengko gumun sapa ingsun sapa kita sahabat. Sahabat do gumun iki cah iki ngetes sapa takok. Lah nak takok kok. Yo bener kowe mat. Kok benerke? Nak benerke berarti dhewe wis ngerti. Fa ajabna mengko gumun sapa kita sahabat lagu maring rajul. Yas'alu takon sapa rajul ing Kanjeng Nabi wa yusaddiqu lan benerake sapa rajul ing Kanjeng Nabi. Nak lumrahe wong sing bodho jatah pancen orang ngerti takok ning ngene Mbah Yai mbonang ngene ustaze mesti yo oh ngoten Yai matur nuwun yo ngono jawabane. Ora oh leres jenengan leres iki ora ngono. Lah iki kok lagi ada orang lanang tak kok bisa dijawab karo Kanjeng Nabi kok bener kowe. Lho kok iso ngarani bener. Duh gumun, para sahabat gumun. Kala dawuh fa akhbirni sapa rajul matur sapa rajul fa akhbir mungko mugi paring kabar panjenengan Nabi Muhammad ni ing ingsun anil imani sangka iman. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi antuk mina ai huwa utawi iman iku antuk mina jento iman percaya sapa sira billahi ing Allah wa malaikatihi lan pira-pira malaikate Allah wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah wal yaumil akhiri lan dino akhir. Wa tu'mina lan iman sapa sira bil qadari kelawan pesten khairihi yo baguse pesten wa syarihi lan alane pesten utawa qadar. Dadi percaya ape elek kuwi saka kersane Gusti Allah. Kala matur sapa rajul sodakta bener sapa sira. Oh kowe bener kowe mat. Lah takon bisa dijawab kok lho. Kowe bener. Lho kok iso ngarani bener? Lah iki ngetes kok takon iki. Dadi gedhe-gedhek para sahabat dukungun. Kala matur meneh sapa rajul fa akhbir monggo mugi paring khabar panjenengan. Fa akhbir monggo mugi paring khabar panjenengan rasul ni ing ingsun anil ihsani sangka ihsan sebab ana Islam iman Islam ihsan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi utawi ihsan iku antak buta yen to nyembah sapa sira Allah ing Allah kaannaka kaya-kaya sak temene sira iku taro ningali sapa sira ing Allah. Fa illam takun mongko lamun ora ana sapa sira iku taro ningali sapa sira ing Allah fa innahu mongko sak temene Allah iku yaro ningali sapa Allah kaing sira kuwi ihsan ibadah ora krana liya-liya mung krana Allah ikhlas sing murni
mukhlison mukhlason kuwi ihsan. Kuwi salat mung krana Allah, seolah-olah kuwi kuwi weruh Gusti Allah. Nak kuwi weruh Gusti Allah mesti rawani salat kok noleh-noleh. Ora mung noleh-noleh raine tapi noleh-noleh atine. Salat kok ngilingi mbakune piye kae. Wingi wis tak sulami dileleh kok yo ndak malah udane kaya ngono entek meneh padahal pineh we angel kowe. Salat kok kilingan mbakune jenenge salate noleh-noleh. Nak kowe ngerti yen kowe iki weruh Gusti Allah. Wis. Rong menit. Nggih, wae iki kok. Kala dawuh sapa rajul fahbir monggo mugi awe khabar panjenengan ni ing isun ani saati sangka kiamat. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi mal mas'ulu ora ana utawi wong sing den takoni anha sangka as-sa'ah iku bi'alama luwih pinter minasaili tinimbang wong sing takon. Wah, nak kiamat niku kula mboten ngerti. Lagi nuduhake wong yen kapan pancen orang ngerti kok ditakoki wong liya aja keminter, aja ngarang. Apa meneh takoki masalah hukum dak kena. Kudu terus terang kula nuwun sewu kula kok dereng ngertos kuwi kudune ngono. Iki ajarane Islam lewat hadis iki, lewat Malaikat Jibril, lewat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tak ditakoki dak ngerti, ya jawab mal mas'ulu anha bi'alama bisail. Orang sing ditakoki niku kula niku mboten luwih pinter, mesti luwih pinter sing padha-padha ora ngerti nak masalah asae. Kala dawuh sapa Jibril fa akhbir monggo mugi paring kabar panjenengan ing ingsun an amaratiha sangka tenger-tengere utawa tanda-tandane asae. Kala dawuh sumping Nabi antalida utawi tandane iku yen to mutraake sapa al amatu amat robbataha ing gustine amat. Wa antara lan jento ningali sapa sira al-khufata ing wong sing ngodho ora nganggo sandal al-urata kang udo pakaiane elek cumbang cambing al-alata kang fakir ria as-sa'i kang padha angon wedhus yatato waluna hale padha dhuwur-dhuwuran sapa wong kabeh fil bunyani ing dalem bangunane wah umahe saiki dibangun api-apian. Sumantola kau mengunduli budal sapa rajul falabistu mongko nuli meneng sapa ingsun malian ing dalem wektu kang suwi. Sumakola mengunduli dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Umaruhu Umar atadri apa kang ngerti sapa sira man iku sapa wong asailu utawi sing takon. Kultu matur sapa ingsun Allahu utawi Allah wa rasulullah utusane Allah iku a'lamu luweh mirsani. Kala dawuh sapa Nabi fa innahu sak temene as-sa'il iku Jibrilu malaikat Jibril. Ataramu sapa Jibril kum ing sira kabeh yo alimu mulang sapa Jibril kum ing sira kabeh dinakum ing agama ira kabeh riwayat hadis sapa muslimun Imam Muslim fi awwali kitabil iman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka suntu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا